Mboten kompat nggih. Sik Mas. Ngadep mriko. Wonten mik malih mboten? Cek. Ah, niki cek banter. Nggih. Asmane Mas sinten? Fauzan. Oh, Mas Fauzan. Asli pundi? Asli Watu Kumpul, Oh. Desa Tambi. Single napa sang? Sing Lah. Mas Fauzan nggih. Nggih. Masya Allah. Eco mboten suarane, Bu? Eco. Ganteng mboten tiange? Mas Fauzan karena jenengan purun kula kengken maju, jenengan kula paringi sangu damel kenang-kenangan. Damel kenang-kenangan nggih saiti. Niki 100 kurang mboten? Mas Fauzan 100 kurang mboten? Sik ditakoni Mas Fauzan. Mas Fauzan 100 kurang mboten? cekap mawon. Hah? Ikhlase mawon cekap. Oh cekap loh. Ora mata duitan kayak ngene. Bersyukur mawon. Oh bersyukur. Karena Mas Fauzan ngomong cekap tak tambahi maneh. Kali atus cekap napa kurang? Faminallah. Hah? Faminallah. Masya Allah, tak tambahi maneh. Mas Fauzan kenal kali kula mboten? Gak ditakoki kok. Mung paham tapi dereng kenal. Oh. Sangat. Nggih, tapi kenal. Semerap mawon ngoten nggih. Nggih. Nggih, kula Biasa sinten? nonton teng video niku. Oh, biasanya nonton Nggih. teng videone. Nggih. Anjane mata duitan kabeh. Meneng, ayo tak iki. Nggih pun, berarti biasanya ningali kula nggih. Sering. Nggih, jajal. Sik talah. Mas Fauzan, ada 3 sifat seorang perempuan yang tidak boleh dinikahi. Apa saja? Yang pertama. Annana, mannana, hannana. Tepuk tangan. Annanah niku napa? Tiang istri Aja sing diguyu. sing biasanya niku sering sambat, Oh, sering sambat, sering mengeluh. ngeluh, Oh, nggih. boten kathah syukure. Wah. Sing kedua, manana. Yang selalu membanding-bandingkan terhadap orang lain. Salah napa pian? Derek rezeki. Apa-apa? Manana. Mas Fauzan jangan dijawab. Ayo, apa manana? Lali. Apa? Manana napa? Napa Mas Fauzan? Seseorang yang biasa mengungkit-ungkit terhadap jasanya sendiri atau mengunggulkan dirinya sendiri pada orang lain. Dengan kata lain sombong. Monggo kita lanjutkan pengajian kita. Kolonnya dicuekin gitu. Aku tidak bermaksud mencuekimu. Aku juga ngomong gini nggak serius-serius kok. Yang ketiga. Yang ketiga, Hanana. Hanana adalah orang yang selalu membandingkan terhadap orang lain. Suami dibandingkan dengan Kepada suami orang lain, kepada pria lain. Orang lain kepada pria lain. Sangen grogine aku iki ngomong lancar iki. Mas Fauzan tiang pundi? Yang waktu kumpul. Waktu kumpul. Iki kok badhe mampir kok. Orang sini genit-genit ya.
Allahumma sholli ala Muhammad. Mas Fauzan mugi-mugi sampun simak dereng. Dereng. Pun bojo dereng. Dereng. Tesimondo. Muni dereng. Dereng. Mugi-mugi angsal bojo sing solihah. Sing ayu. Ayu njaba jerone. Ayu atine. Ayu akhlake. Ngapunten kados jenengan nggih. Nggih, mugi-mugi manfaat nggih. Amin amin. Nggih, monggo kita lanjutkan pengajian kita. Tepuk tangan untuk Mas Fauzan. Nggih. Modal kawin. Wis siap apa, Mas? Wis siap toh? Usia 24. 24. Ya. Bu, pangapunten, usia kula pinten? Usiane kula 30, Mas. Kan cinta tidak memandang umur. Nggih, sama tepuk tangan damel Mas Fauzan. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulai teko kene gak iso turu aku. Dados ketika seseorang pengen punya keturunan yang baik, yang soleh, dimulai dari ketika seorang suami memilih siapa istrinya, siapa madrasah pertama bagi anak-anaknya. Ngoten nggih Bu nggih? Yang pertama dimulai dari madrasah pertama yakni ibunya. Yang kedua, nek pengen anak-anake solih solihah, ciptakan lingkungannya. Ciptakan lingkungannya karena lingkungan akan membentuk anak itu karakternya bagaimana. Pangapunten Bu, sekarang lingkungan yang kita tahu lare-lare sakniki niku narkoba, mabuk. Temriki wonten tiyang mabuk. Mugi-mugi nang diparingi tobat. Narkoba, mabuk, pergaulan bebas. Ngoten niku mergo napa? Mergo lingkungan yang diwajarkan. Ono lingkungan kaya ngono, halah wis biasa. Wonten lingkungan seperti itu, halah gak popo engko lak tobat-tobat dhewe. Segala sesuatu yang diwajarkan yang tidak diatasi segera akan membentuk lingkungan sing elek. Akhirnya membentuk karakter anak. Makanya anak harus punya lingkungan sing apik. Ngoten nggih Bu nggih? Yang kedua, anak harus punya lingkungan yang bagus. Yang ketiga, dari orang tuanya nek kepengin anak-anake solih-solihah kudu tirakat. Ditirakat dede. Tirakat, minimal tirakat dari orang tua niku misale ndongakne atau poso. Ibu-ibu poso mboten nggih? Senin Kemis ngoten niku poso mboten? Ramadan. Senin Kemis poso sunah, Senin Kemis poso nggih? Kalau jenengan kula niki nek poso Senin Kemis gak kuat, kula niku urunan kali bapake. Bapake nyenen, jenengan ngemis. Lho nggih, bapake nyenen, jenengan ngemis. Urunan biar tidak terlalu berat. Minimal jenengan mboten saged poso, mboten saged misalnya ndongakno anake istiqomah. Minimal anake dikirimi doa lewat sedekah. Karena nek sedekah niki wau, jenengan misal sedekah temriki wonten kotak infak nang nggone masjid nggih. Nah, kotak infak jenengan isi, ya Allah berikan keturunan saya soleh solehah niku saged. Ya Allah jenengan paringi keturunan kula sing ahli ibadah, pinter lan cepet paham nang ilmune, terus sedekah saged. Mantun ngeten akan ada kotak infak berjalan. Langsung mencep wajahe. Sing kepengin keturunane apik, sing kepengin keturunane solih solihah, monggo diisi dengan sebaik-baiknya uang. Ngoten nggih?
Sebaik-baiknya uang itu berapa? Sebaik-baiknya uang itu uang yang paling besar yang ada di dompet. Nek nang dompet ono sing paling gede 5.000 berarti kayak ono 5.000. Nek paling gede nang gone dompet 10.000 berarti kayak ono 10.000. Nek paling gede nang dompet 100.000 berarti kayak ono 2.000. Monggo diisi dengan sebaik-baiknya uang. Ngoten nggih? Pundi kotak infake pundi wau? Hah? Hilang? Sios mboten? Pundi? Allahumma sholli ala Muhammad. Jenengan nek pengaosan ngeten iki kuwate sampai jam pinten? Hah? Hah? Maghrib. Kuat maghrib? Enggak. Asar. Asar napa duhur? Duhur? Nggih pun, sampun berarti duhur nggih. Pundi kotak infake pundi? Allahumma sholli ala Muhammad. Pundi sampun? Pinten kotak infake pinten? Setunggal. Sik niki ngajeng iki sing iki kaya duwite akeh iki gelange akeh. Mana yang keliling siapa? Yang keliling siapa? Aku. Ayo Mbak. Mbak, kotak infaknya jangan dilepas ya. Kotak infak jangan dilepas. Jenengan yang jalan sambil dilihat ibu-ibu yang gelangnya besar ngisi cuma 2.000 minta lagi Mbak. Awas saya ono sing ngisi 2.000. Oh nek lari alit mboten napa-napa nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Namung setunggal. Kotak infak jangan dilepas nggih. Jangan dilepas, dipegangi sama petugasnya. Biar kelihatan sing gelange akeh. Shallu ala Nabi Muhammad. Sluku batok ela elo sira menyang Solo leh oleh payung muta. Sluku batok ela elo sira menyang Solo leh oleh payung muta. Kodong pink sampun dereng. Dereng. Oh, dereng. Monggo diisi. Ayo tak delok ngisi piro. Diisi, Mbak. Nggih. Sampeyan wajahe rada jahat ngono, Mbak. Jahat wajah.
Sing ngisi akeh tak dungakno mlebu swarga dhisik. Sing ngisi mok 2000 ya mlebu swarga tapi enggak ngintip tok nang jendela. Gelange akeh kok ngisi 2000. Allahumma cukupono luberono keluarga sehat kabeh. Amin. Ya Allah, ternyata orang sini selain medit, ya medit suara, medit duit. Tapi nek duit insya Allah mboten medit nggih. Tinggal ngisi piro? Awas 2000. Allahumma cukupono luberono keluarga sehat kabeh. Beras akeh, duwe akeh. Kanggo sangu lunga kaji. Barokahe Kanjeng Nabi, muga sing turun ndang rabi, muga sing Joko Prawan ndang rabi, mugi ya kula ndang rabi, sing enom ndang rabi, sing tuwa ndang cepet. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Saya Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Sholatan daimatan bidawami mulkillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Napa jenengan tasik semangat? Dari 3 sifat yang tadi saya sebutkan, saged kita simpulkan bahwa intine telu sifat niki niku tidak lepas dari perasaan yang namanya sombong. Sing pertama sering sambat. Berarti pangapunten biasane uripe enak, ketika gak enak dadi senengane sambat. Sing kedua, penggaweane niku aku. Dengan kata lain sombong. Penggaweane membandingkan suaminya dengan suami orang lain, berarti rumangsa awake apik, berarti ono perasaan sombong. Bu, wong sombong niku mboten saged dinasehati. Wong sombong niku biasane gak gelem dinasehati. Nasihat itu macamnya memang ada beberapa macam nasihat. Yang pertama, nasihat niku ono sing nasehate bener tapi ngandanine gak bener. Maksudnya nasehate bener tapi ngandanane gak bener niku pripun? Ngandanane gak bener itu tidak sesuai tata cara menasehati. Tata cara menasehati niku pripun? Menasehati itu harus 2 orang, antara yang menasehati dan yang dinasehati. Jadi kudu bareng-bareng.
nek jenengan menasehati orang di depan orang banyak niku jenenge ngilok no. Oh nek to mriki ngilok kena. Ngilok. Ayo sing semangat. Ngilok kena. Nggih, saiki melok Jawa Timur, ngilokno, meluno nggih. Ayo wong kari muni no ae males. Ayo. Penggaweane ngilok. Gak pantes. Memang ilatnya beda, mboten napa-napa. Kula nek ngomong Tegal, nek ngomong napa? Ngapak, nek temen iki ngapak nggih. Kula nek ngomong ngapak niku nggih rada gak pantes. Amargi gak biasane. Menasehati itu antara dua orang. Nek menasehati nanggone ngarepe wong akeh niku jenenge ngilokno. Yang kedua, macam nasihat yang kedua, nasehate bener, ngandanine menasehatinya juga dengan cara yang bener. Sampai niku ojo ngono, Mbak. Boten pareng, gak boleh seperti itu berdua. Ada nasihat yang macam ketiga. Nasihat ketiga ini nasehate salah, ngandanine yo salah. Sampean iku wingi lapo gak melok aku judi. Judi itu menguntungkan. Judi itu sangat menguntungkan kita semua. Bener napa salah? Salah. Wes salah ngandanine salah. Sing keempat, nasehate salah tapi ngandanine bener. Ngandanine carane bener tapi nasehate salah. Mbak, besok ikut aku maling yuk. Sampai nek maling kok males sih Mbak? Jangan males lah. Kalau pengen kaya kita harus maling. Kita harus nyolong. Nasehate bener, carane bener, tapi sing disampekno salah. Podo kaya ibu-ibu ketika misal contoh putra putrine ana wong lanange anake jenengan mulih nanggone omah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bu, iki Bu, tak kasih uang 100 juta. Terus jenengan bilang, alhamdulillah nak, ini uang dari mana nak? Aku habis nyolong Bu. Terus anaknya tanglet, kira-kira nyolong niku api nopo elek Bu? Ayo jenengan jawab nopo? 100 juta loh. 100 juta. Asline nak, nyolong iku elek, haram, gak oleh. Tapi nek oleh akeh yo gak popo. Nasehate carane bener, tapi sing disampekno salah. Do you understand? Oh. Orang sini pinter bahasa Inggris semuanya ya? Oh, ngeri. Geng. Bahasa Inggrisnya WT gedang napa? Oh, gedebok. Wah, Masya Allah. Geng. Nek kelapa muda. Oh, degan. Oh, geng. Nek tiba. Ya sembarang. Tak urui bahasa Inggris. Oh, sabar. Geng. Bahasa Inggrisnya WT gedang gedebok sabar. Bahasa Inggrisnya kelapa muda degan sabar. Tiba gedebuk sabar nggih. Tak urui bahasa Inggris yang asli. Niku wau bahasa Inggrisnya rodok nyeleneh. Niki bahasa Inggris yang asli. Bahasa Inggrisnya assalamualaikum niku napa? Waalaikumsalam boten. Assalamualaikum niku bahasa Inggrisnya peace be on you. Nah, saged nggih? Ayo coba bareng-bareng. Peace be on you. Mantap, tepuk tangan. Nah, nek waalaikumsalam itu bahasa Inggrisnya and on you be peace. Saged nggih? Ayo, and on you be peace. Pinter ya. Ayo saiki praktek nggih, praktek. Ayo fokus semuanya dari belakang sampai meriko. Peace be on you. Peace. Mulane pangapunten Bu, monggo dijauhkan awak dhewe niki dari sifat sombong. Sing pantes sombong niku namung Gusti Allah. Nek Gusti Allah pantes sombong, wong Allah Maha segalanya. Lah awak dhewe niki lho sapa?
Awak dhewe niki lho sinten? Wong sedaya ingkang kita nggadahi tenggene donya, duit donya niku namung titipan, gak digawa mati. Jenengan tahu tumono ana mayit dodol pentol? Mboten wonten, donya gak digawa mati. Makane mboten pantes kula jenengan sombong. Napa malih nek jenengan sombong niki bakal ditingali kalih putra-putrine jenengan, bakal didelok kalih anak-anake jenengan. Naudzubillah nek sampai keturunan dadi keturunan sombong. Naudzubillahi min dzalik. Mugi-mugi sedaya putra-putrine solih-solihah kabeh. Amin Allahumma amin. Jenengan nek duwe anak soleh, apik, seneng mboten? Seneng. Jenengan wayahe sedo, anake apik, iso ngaji. Jenengan sudah di ujung, nafasnya mau keluar, anak maca Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Sopo ngomong panas-panas? Jenengan wayahe sedo, nafas sudah di ujung, anak maca Yasin, seneng mboten? Seneng. Jenengan wayahe sedo, anak gak iso ngaji, ayo ibumu bacakan Yasin. Gak iso aku gak iso maca Quran. Wis YouTube. Bukane murotal, dibukane YouTube, dadak metu iklane Shopee. Jenengan yang sudah nazak, nafas sudah di ujung, dadak metu iklane ke jajal ndi arek-arek. Coba anak-anak Shopee COD. Lare-lare luwe apal iklane tapi gak iso maca Al-Qur'an. Naudzubillahi min Al-Qur'an diwacana wayahe jenengan nazak seneng. Jenengan wayahe nazak nafas sudah di ujung, dibukano YouTube dadak metu iklane. Iklan wis mari, dadak sing dipetek bukan murotal, bukan bacaan Al-Qur'an, lagu India. Tuhi caya, tuhi apna beraya, are kechana janume bas hitna he janum, तुझ में रब दिखता है. Astagfirullahaladzim. Makanya dibentuk generasi-generasi yang Qur'ani, generasi sing pinter maca Al-Qur'an. Bukan hanya pintar membaca saja, tapi juga bisa mengamalkan. Jadi jenengan sedo sing diwacana Al-Qur'an, duduk tu cemera bediketahe. Nggih, mboten napa-napa. Mugi-mugi sing muni iya ra. Tak dongakno anake solih-solihah kabeh. Amin Allahumma. Alamate anak. Dikeploki gitu ya. Soleh iku papat ba'dane mukmin anut ing syariat kang tihen lisane alus ngendikane kapindo mulya aken ing wong tuwane. Wis ngono tok ae. Alamate anak soleh iku papat ba'dane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mulya aken ing wong tuane ya
Jenengan tasik semangat mboten? Kula suwun nek jenengan semangat sholawatane sambil mengangkat tangan saged. Nah, saged nggih. Tapi sebelum itu, pangapunten, kula penasaran. Kaping 3 asih ing bocah cilik-cilik. Ing bocah cilik-cilik. Oh, lo gate gitu nggih. Jadi orang sini kalau nyanyi tuh kaping 3 asih ing bocah cilik-cilik. Enggak apa-apa. Ganjarane podo. Uga marang sedulur, uga gawe becik. Kaping 4 ngamal anut ing dadi tanggung jawab orang ngaulah kaping 4 ngamal anut ning dadi tanggung jawab orang ngau iya nggak apa-apa ya rane dewek iya loh enggak mboten kula mboten marah seneng ngoten lho kayak tadi kan kula kaping 3 asik bocah cilik maksudnya kan beda. Jadi orang Jawa Tengah biasanya kalau lihat orang Jawa Timur ngomong itu juga ketawa karena bukan logannya. Sami, kalau orang Jawa Timur lihat orang Jawa Tengah ngomong ya lucu, cilik. Nggak apa-apa. Itu namanya perbedaan bahasa, namanya juga beda daerah, beda tradisi. Leres nggih Bu nggih? Kalau kata orang Jawa seje desa mawa cara seje desane beda carane. Kula nek tenggene Jawa Timur biasanya itu dapat suguhan wedang jahe biasanya. Tapi kalau di sini memang banyu potetok gitu ya. Oh, nggih pun gak apa-apa. Enggak, kula mek ngomong. Kula mboten nyuwun beda tradisi. Bocah cilik. Ayo semangat guys, daya tangannya diangkat, monggo. Iku saking ulama awe pitutur. Jawab apa? Sing ngangkat tangan tak dongakno utange lunas. Iku saking ulama awe pitutur alamate. Ayo aku gak ditabuin. Sing kene wis semangat iki. Yes, kaping 3 aja biar cilik ya. Ayo. Kaping 3 asih ing bocah uga marang sedulur uga gawe becik. Kaping 3 asih ing bocah uga marang sedulur uga gawe becik. Kaping 4 rezekine lancar. Sing gak ngangkat tangan tak dongakno nek ngising sikile nekuk. Loh, sebenarnya mboten wonten Bu tuntunan ketika mau sholawat terus harus mengangkat tangan, sebenarnya ndak ada.
Sambil mengangkat tangan itu cuman menunjukkan apa? Yang pertama, menunjukkan kalau kita itu semangat. Yang kedua, menunjukkan kalau pamer gelang. Sudah punya gelang dipamerkan. Mugi-mugi sedaya paringi rezeki lancar kabeh. Amin Allahumma amin. Maka dengan berakhirnya lagu tadi berakhir pula perjumpaan kita pada dados ketika seseorang pengen punya keturunan yang baik, yang soleh, dimulai dari ketika seorang suami memilih siapa istrinya, siapa madrasah pertama bagi anak-anaknya. Ngoten nggih Bu nggih? Yang pertama dimulai dari madrasah pertama yakni ibunya. Yang kedua, nek pengen anak-anake solih solihah, ciptakan lingkungannya. Ciptakan lingkungannya karena lingkungan akan membentuk anak itu karakternya bagaimana. Pangapunten Bu, sekarang lingkungan yang kita tahu lare-lare sakniki niku narkoba, mabuk. Temeriki wonten tiang mabuk. Mugi-mugi nang diparingi tobat. Narkoba, mabuk, pergaulan bebas. Ngoten niku mergo napa? Mergo lingkungan yang diwajarkan. Ono lingkungan kaya ngono, halah wis biasa. Wonten lingkungan seperti itu, halah gak popo engko lak tobat-tobat dhewe. Segala sesuatu yang diwajarkan yang tidak diatasi segera akan membentuk lingkungan sing elek. Akhirnya membentuk karakter anak. Makanya anak harus punya lingkungan sing apik. Ngoten nggih Bu nggih? Yang kedua, anak harus punya lingkungan yang bagus. Yang ketiga, dari orang tuanya nek kepengin anak-anake solih-solihah kudu tirakat. Ditirakat tirakat, minimal tirakat dari orang tua niku misale ndongakne atau poso. Ibu-ibu poso mboten nggih? Senin Kemis ngoten niku poso mboten? Ramadan. Senin Kemis poso sunah, Senin Kemis poso nggih? Kalau jenengan kula niki nek poso Senin Kemis gak kuat, kula niku urunan kali bapake. Bapake nyenen, jenengan ngemis. Lho nggih, bapake nyenen, jenengan ngemis. Urunan biar tidak terlalu berat. Minimal jenengan mboten saged poso, mboten saged misalnya ndongakno anake istiqomah. Minimal anake dikirimi doa lewat sedekah. Karena nek sedekah niki wau, jenengan misal sedekah temeriki wonten kotak infak nang nggone masjid nggih. Nah, kotak infak jenengan isi, ya Allah berikan keturunan saya soleh solehah niku saged. Ya Allah jenengan paringi keturunan kula sing ahli ibadah, pinter lan cepet paham nang ilmune, terus sedekah saged. Mantun ngeten akan ada kotak infak berjalan. Langsung mencep wajahe. Sing kepengin keturunane apik, sing kepengin keturunane solih solihah, monggo diisi dengan sebaik-baiknya uang. Ngoten nggih? Sebaik-baiknya uang itu berapa? Sebaik-baiknya uang itu uang yang paling besar yang ada di dompet. Nek nang dompet ono sing paling gede 5.000, berarti kayak ono 5.000. Nek paling gede nang gone dompet 10.000, berarti kayak ono 10.000. Nek paling gede nang dompet 100.000, berarti kayak ono 2.000. Monggo diisi dengan sebaik-baiknya uang. Ngoten nggih? Pundi kotak infake pundi wau? Hah? Hilang? Sios mboten? Pundi? Allahumma sholli ala Muhammad. Jenengan nek pengawasan ngeten iki kuwate sampai jam pinten? Hah? Hah? Maghrib. Kuat maghrib? Enggak. Asar. Asar napa duhur? Duhur? Nggih pun, sampun berarti duhur nggih. Pundi kotak infake pundi?
Allahumma sholli ala Muhammad. Pundi sampun? Pinten kotak infake pinten? Setunggal. Sik niki ngajeng iki sing iki kaya duwite akeh iki gelange akeh. Mana yang keliling siapa? Yang keliling siapa? Aku. Ayo Mbak. Mbak, kotak infaknya jangan dilepas ya. Kotak infak jangan dilepas. Jenengan yang jalan sambil dilihat ibu-ibu yang gelangnya besar ngisi cuma 2.000 minta lagi Mbak. Awas saya ono sing ngisi 2.000. Oh nek lari alit mboten napa-napa nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Namung setunggal. Kotak infak jangan dilepas nggih. Jangan dilepas, dipegangi sama petugasnya. Biar kelihatan sing gelange akeh. Shallu ala Nabi Muhammad. Sluku batok ela elo sirama menyang Solo leh oleh payung muta. Sluku batok ela elo sirama menyang Solo leh Kodong pink sampun dereng. Oh dereng, monggo diisi. Ayo tak delok ngisi piro. Diisi Mbak, nggih. Sampeyan wajahe rada jahat ngono Mbak, jahat wajah. Sing ngisi akeh tak dungakno mlebu swarga dhisik. Sing ngisi mok 2.000. Ya mlebu swarga tapi enggak ngintip tok nang jendela. Gelange akeh kok ngisi 2.000. Allahumma cukupono luberono keluarga sehat kabeh. Amin. Ya Allah, ternyata orang sini selain medit ya medit suara, medit duit. Tapi nek duit insya Allah mboten medit nggih. Tinggal ngisi piro? Awas 2.000. Allahumma cukupono luberono keluarga sehat kabeh. Beras akeh, duwe akeh. Kanggo sangu lunga kaji. Barokah Kanjeng Nabi
muga sing turun ndang rabi, muga sing Joko Prawan ndang rabi, mugi ya kula ndang rabi, sing enom ndang rabi, sing tuwa ndang cepet. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Saya Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Napa jenengan tasik semangat? Dari 3 sifat yang tadi saya sebutkan, saged kita simpulkan bahwa intine telu sifat niki niku tidak lepas dari perasaan yang namanya sombong. Sing pertama sering sambat. Berarti pangapunten biasane uripe enak, ketika gak enak dadi senengane sambat. Sing kedua, penggaweane niku aku. Dengan kata lain sombong. Penggaweane membandingkan suaminya dengan suami orang lain, berarti rumangsa awake apik, berarti ono perasaan sombong. Bu, wong sombong niku mboten saged dinasehati. Wong sombong niku biasane gak gelem dinasehati. Nasihat itu macamnya memang ada beberapa macam nasihat. Yang pertama, nasihat niku ono sing nasehate bener tapi ngandanine gak bener. Maksudnya nasehate bener tapi ngandanane gak bener niku pripun? Ngandanane gak bener itu tidak sesuai tata cara menasehati. Tata cara menasehati niku pripun? Menasehati itu harus 2 orang, antara yang menasehati dan yang dinasehati. Jadi kudu bareng-bareng. Nek jenengan menasehati orang di depan orang banyak niku jenenge ngilok no. Nek to mriki ngilok kena. Ngilok. Ayo sing semangat. Ngilok kena. Nggih, saiki melok Jawa Timur, ngilok no, melu no nggih. Ayo wong kari muni no ae males. Ayo. Penggaweane ngilok. Gak pantes. Memang ilatnya beda, mboten napa-napa. Kula nek ngomong Tegal, nek ngomong napa? Ngapak, nek temen iki ngapak nggih. Kula nek ngomong ngapak niku nggih rada gak pantes. Amargi gak biasane. Menasehati itu antara 2 orang. Nek menasehati nanggone ngarepe wong akeh niku jenenge ngilokno. Yang kedua, macam nasihat yang kedua, nasehate bener, ngandanine menasehatinya juga dengan cara yang bener. Sampai niku ojo ngono, Mbak. Mboten pareng, gak boleh seperti itu berdua. Ada nasihat yang macam ketiga. Nasihat ketiga ini nasehate salah, ngandanine yo salah.
Sampean iku wingi lapo gak melok aku judi. Judi itu menguntungkan. Judi itu sangat menguntungkan kita semua. Bener napa salah? Salah. Wes salah ngandani nih salah. Sing keempat, nasehate salah tapi ngandani nih bener. Ngandani nih carane bener tapi nasehate salah. Mbak, besok ikut aku maling yuk. Sampai nek maling kok males sih mbak? Jangan males lah. Kalau pengen kaya kita harus maling. Kita harus nyolong. Nasehate bener, carane bener, tapi sing disampekno salah. Podo kaya ibu-ibu ketika misal contoh putra putrine ana wong lanange anake jenengan mulih nanggone omah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bu, iki bu tak kasih uang 100 juta. Terus jenengan bilang, alhamdulillah nak, ini uang dari mana nak? Aku habis nyolong bu. Terus anaknya tanglet, kira-kira nyolong niku api nopo elek bu? Ayo jenengan jawab nopo? 100 juta loh. 100 juta. Asline nak, nyolong iku elek, haram, gak oleh. Tapi nek oleh akeh yo gak popo. Nasehate carane bener, tapi sing disampekno salah. Do you understand? Oh. Orang sini pinter bahasa Inggris semuanya ya? Oh, ngeri. Geng. Bahasa Inggrisnya WT gedang napa? Oh, gedebok. Wah, Masya Allah. Geng. Nek kelapa muda. Oh, degan. Oh, geng. Nek tiba. Ya sembarang. Tak urui bahasa Inggris. Oh, sabar. Geng. Bahasa Inggrisnya WT gedang, gedebok, sabar. Bahasa Inggrisnya kelapa muda, degan, sabar. Tiba gedebuk, sabar. Nggih. Tak urui bahasa Inggris yang asli. Niku wau bahasa Inggrisnya rodok nyeleneh. Niki bahasa Inggris yang asli. Bahasa Inggrisnya assalamualaikum niku napa? Waalaikumsalam boten. Assalamualaikum niku bahasa Inggrisnya peace be on you. Nah, saged nggih? Ayo coba bareng-bareng. Peace be on you. Mantap, tepuk tangan. Nah, nek waalaikumsalam itu bahasa Inggrisnya and on you be peace. Saged nggih? Ayo, and on you be peace. Pinter ya. Ayo saiki praktek nggih, praktek. Ayo fokus semuanya dari belakang sampai meriko. Peace be on you. Peace. Mulane pangapunten Bu, monggo dijauhkan awak dhewe niki dari sifat sombong. Sing pantes sombong niku namung Gusti Allah. Nek Gusti Allah pantes sombong, wong Allah Maha segalanya. Lah awak dhewe niki lho sapa? Awak dhewe niki lho sinten? Wong sedaya ingkang kita nggadahi tenggene donya, duit donya niku namung titipan, gak digawa mati. Jenengan tahu tumono ana mayit dodol pentol? Mboten wonten, donya gak digawa mati. Makane mboten pantes kula jenengan sombong. Napa malih nek jenengan sombong niki bakal ditingali kalih putra-putrine jenengan, bakal didelok kalih anak-anake jenengan. Naudzubillah nek sampai keturunan dadi keturunan sombong. Naudzubillahi min dzalik. Mugi-mugi sedaya putra-putrine solih-solihah kabeh. Amin Allahumma amin. Jenengan nek duwe anak soleh, apik, seneng mboten? Seneng. Jenengan wayahe sedo, anake apik, iso ngaji. Jenengan sudah di ujung, nafasnya mau keluar, anak maca Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Sopo ngomong panas-panas. Jenengan wayahe
sedo, nafas sudah di ujung, anak maca Yasin, seneng mboten? Seneng. Jenengan wayahe sedo, anak gak iso ngaji, ayo ibumu bacakan Yasin. Gak iso aku gak iso maca Quran. Wis YouTube. Bukane murotal, dibukane YouTube, dadak metu iklane Shopee. Jenengan yang sudah nazak, nafas sudah di ujung, dadak metu iklane ke jajal ndi arek-arek. Ayo coba anak-anak, Shopee COD. Lare-lare luwe apal iklane, tapi gak iso maca Al-Qur'an. Naudzubillahi min. Al-Qur'an diwacana wayahe jenengan nazak, seneng. Jenengan wayahe nazak, nafas sudah di ujung, dibukano YouTube, dadak metu iklane. Iklan wis mari, dadak sing dipetek bukan murotal, bukan bacaan Al-Qur'an, lagu India. Tuhi caya, tuhi apna beraya, are kechna janume बस इतना है जानू तुझ में रब दिखता है. Astagfirullahaladzim. Makanya dibentuk generasi-generasi yang Qur'ani, generasi sing pinter maca Al-Qur'an. Bukan hanya pintar membaca saja, tapi juga bisa mengamalkan. Jadi jenengan sedo sing diwacana Al-Qur'an, duduk tu cemera bediketahe. Nggih, mboten napa-napa. Mugi-mugi sing muni iya ra. Tak dongakno anake solih-solihah kabeh. Amin Allahumma. Alamate anak. Dikeploki gitu ya. Soleh iku papat ba'dane mukmin anut ing syariat kang tihen lisane alus ngendikane kapindo mulya aken ing wong tuwane. Wis ngono tok ae. Alamate anak soleh iku papat ba'dane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mul. Semangat mboten? Kula suwun nek jenengan semangat sholawatane sambil mengangkat tangan saged. Nah, sakit nggih. Tapi sebelum itu, pangapunten, kula penasaran. Kaping telu asih ing bocah cilik-cilik. Ing bocah cilik-cilik. Oh, lo gate gitu nggih. Jadi orang sini kalau nyanyi tuh kaping telu asih ing bocah cilik-cilik. Enggak apa-apa. Ganjarane podo. Uga marang sedulur, uga gawe becik. Kaping papat ngamal anut ing nek dadi tanggung jawab orang ngaulah nek. Kaping papat ngamal anut ning nek dadi tanggung jawab orang ngau nek. Iya nggak apa-apa ya ora nek dewek. Iya loh enggak mboten kula mboten marah seneng ngoten lho. Kayak tadi kan kula kaping telu asik mau cilik-cilik.
Maksudnya kan beda. Jadi orang Jawa Tengah biasanya kalau lihat orang Jawa Timur ngomong itu juga ketawa karena bukan logannya. Sami, kalau orang Jawa Timur lihat orang Jawa Tengah ngomong ya lucu, jelek-jelek. Nggak apa-apa. Itu namanya perbedaan bahasa, namanya juga beda daerah, beda tradisi. Leres nggih Bu nggih? Kalau kata orang Jawa seje desa mawa cara, seje desane beda carane. Kula nek tenggene Jawa Timur biasanya itu dapat suguhan wedang jahe biasanya. Tapi kalau di sini memang banyu potetok gitu ya. Oh, nggih pun, gak apa-apa. Enggak, kula mek ngomong. Kula mboten nyuwun beda tradisi. Bocah cilik-cilik. Ayo, semangat guys, daya tangannya diangkat, monggo. Iku saking ulama awe pitutur. Cek apa? Sing ngangkat tangan tak dongakno utange lunas. Iku saking ulama awe pitutur alamate. Ayo aku gak ditabuin. Sing kene wis semangat iki. Yes, kaping 3 aja biar jelek-jelek ya. Ayo. Mugi-mugi sing angkat tangan tak dongakne rezekine lancar. Sing gak ngangkat tangan tak dongakno nek ngising sikile nekuk. Loh, sebenarnya mboten wonten Bu tuntunan ketika mau sholawat terus harus mengangkat tangan, sebenarnya ndak ada. Sambil mengangkat tangan itu cuman menunjukkan apa? Yang pertama, menunjukkan kalau kita itu semangat. Yang kedua, menunjukkan kalau pamer gelang. Sudah punya gelang dipamerkan. Mugi-mugi sedaya paringi rezekine lancar kabeh. Amin Allahumma amin. Maka dengan berakhirnya lagu tadi berakhir pula perjumpaan kita pada siang hari ini. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama bersama. Mugi-mugi engkang teng mriki sampai mantun donga kula dongakne keturunane sholih-sholihah. Karena pada hakikatnya yang kita cari adalah doa. Ngoten nggih Bu nggih? Kawula niki mangke sing doa sinten? Nah, jangan pulang dulu sebelum ditutup doa. Sing mulai sadurunge ditutup doa tak dongakno sandale ilang. Sing mantuk sampai mantun donga, kawula nyuwun agungipun pangapunten menawi mboten saged maksimal, pangapunten menawi dereng saged ngelegakne atine amargi kawula nggih kondisine lagi mboten sae. Dados kawula nyuwun agungipun pangapunten. Kula tutup wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.